Iya, ayo men bos. Ayo bos, mari di. Jerane telak. Silakan ya, oke. Halo guys, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini ceritanya aku ada ngelagan bos karo mae beli takjil. Karena ini banyak teman-teman sing saudara-saudara yang ada di sana ini menyarankan di kolom komentar ini, Duk, sama apa beli takjil neng Telagan karena urung tau blas, aku urung tau blas tuku takjil. Maksudnya posonan tuku takjil karena ini gak tau blas bos, terus terang iki. Ini lagi pertama kali, perdana iki, pertama kali. No. Buka puasa. Wes? Apa mau mak wis es Jawa, terus es Jawa mak karek tuku es tok. Dari tuku es tok. Cara mak pertama kali iki. Sing tahun-tahun biyen yo ora tau mak ya. Enggak tahu tuku takjil. Bangga malah terima malah. Mau masak apa mak? Masak cecek doseng karo gawe es dawet bos. Tapi orang tuku es lagi dari tambah golek lawuh apa. Gila, gak ngene iki lho nom-noman. Nggih. Nah. Bil pasar Lagan, bos. Rame mesti. Yo oleh takjil wis. Aga. Tahun biyen bangkrut bisa iko ya Mas. Bisa iko bos, bisa almarhum mbakku waktu takjil Lagan lagi. Aku tak tahu belas. Ini lagi bisa nih. Yo nek karo iko mergo yo kuwi karo almarhum mbakku bos. Saiki yo Dol. Iki lho, pengen tuku apa, Mak? Rame lho. Rame, Bos. Rame lho. Mbak Niken. Nih lho. Apa ya, Mak? Yuk. Rame, masih kan? Lagi rezeki ya. Iki wis njaluk apa ae? Sak senengmu mak iki. Lah njaluk apa? Panan apa? Ayah mau poso ora to? Ayah poso ora? Ora poso, ayah lara to. Lah mak njaluk apa? Terus terang aku mau lagi tangi, Bos. Gak rasa turu. Karena mendung apa ya? Mau jane tangi mbak. Tuh ini cerita ya. Rame bos. Ini arek bodo mesti pol rame nih. Masuk Lagan ngumpul kota. Ngumpul kota. Kita cuma Kak. Tapi gemes. Lagi enak terangan ini. Jajal rono ya. Doi. Doyo. Gandu nek bakul para? Enggak ngerti. Kowe pengen apa toh? Yo. Senang ndi? Ndi? Yo, senang ya. Senang karo apa? Ono senang tok. Delok gandu. Karo aku brit bos, aku brit karo Mbak T Saripah, karo Mak D. Aku brit karo Mak D. Aku brit kumis.
Eh? Oh, ya. Wedi ini apa? Ini yo gua aku yo gak tahu tuh. Masa wedi? Kamu kan sama Kaya wedi. Mae wedi. Weh njaluk mau apa ndang? Jeneng tok, masa jeneng tok karo apa? Bocah ya. Oke, Bos, selamat nesek. Kita pasar Gandus sih, guys. Pasti rame, enak bakal apa ae ngono lho. Aku selama kosanan iki yo go sore urung tau ndelok pasar Gandus. Karena yang ngerti dhewe to. Yo, go ngono kuwi piye? Go rame ya? Saiki rame. Kowe awet kosanan yo lagi iki, Mak. Ya tak lah kok tahu kok, enggak tahu. Iku lagi Yo, lagi iki Bos Mak ya. Aku pengenan iki karena ora tapi ora teko Gandus. Ono guys, aku dapat bakso renek bener. Atau mau tutup. atau mana tutup. Ono. Dan iki aku absen orang intan iki mau dino iki. Weh yo awak rasane turun leksek. Itu tangi ubah-ubah terus anu naik. Turun naik. Lengkap. Tapi aman ora yo. Numpak motor iki. Ora iki lho tas iki numpak motor lah aman. Kembang. Paling gandelan papat jebel papat. Gandu ora enek mana gandu. Bergandu gak ada, Bos. Ajak nyalon-alon kadon. Sate Madura, gelem ya? Sate ayam Madura. Dina ka sate tau lele. Denger we. Ayo cukup kana ya lakan ya. Lakan Bos, kene pasar Gandus, Bos. Karena bakulnya mondoke langsung semua. Komen sapa? Iya, nanya apa? Iya, toko ya. Pespi. Nah. Siapa, Mak? Siapa? Atau ke Mantar? Ya tadi juga Apa yo akeh kok saiki nek. Iya apa wis sedang? Iki ya? Kowe pengen tuku kono? Kowe pengen jenenge? Apa kayak antri rasanya? Kayak dudu jenenge botok kayak saloke. Oh, botok. Heeh. Mak, Botok mau kowe. Tulus. aku Oke, dari Bos. bakso sih kok kono. Kau iso bakso kowe lho. Aku bakso nato mau latihan. Doyan. Pak, nggih. Kebuka aman iki, soalnya rame. Tapi ora koyo sing hari pertama kae lho, hari pertama kae belum. Bakul rujak ndi ya, Mak? Kowe jare ndelok rujak kuwi ning ndi? Coba kalau apa mana? Bagi. Aku senang. Juta bakal senang. Oh, kalau nggak naik Mas Edi ya? Rujak sana. Ya. Cek puter ning kono jeneng kok kene, rame soalé tikungan. Oke. 1000 buah. Tuku anu iki, tuku es buah. Minggu dong. Ya kuwi to. Lah tapi nek omah enak es dawet.
Kira tuku es itu ya. Yuk. Enggak ya. Oh, ini langsung ke. Jadi anu. Jenang mati. Rujak gado-gado aneka gorengan iki lho. Iya. Ya, ntar no. Pengen rujak iki lho, golek ya rujak. Mbak, Piro? lah pira wae nama? Kok loro apa papat? Sama. Rujak. Jenang mak wis jenang iki lho. Lah apa? Enak kaya ya. Namanya bos. Wah, me bos. Di. Nek lho. Jenang. Mbak, jenang. Jenang Garut. Garut. Tan hitam. Tan hitam. Ya kuwi lho, Mak. Piro? Loro apa telu? Kok ndelok kok enggak? Iya. Gak aku jenang. Enggak ya, loro ya, Mbak. Tembus loro. Lakune anu lho. Wis kakek. Loro guys. Main rujak. Baksonya tutup loh, Mak. Ayo, kalau ngapa selamatan ya, Dok? Selamatan apa? Bendino selamatan. Kalau lagi ini kan itu. Saya punya Pak Ane. Sewune Pak Anies apa? Ibu Gandu. Saya karo. Loh, iki main gaduh ah? Eh, Masa? Baru. Tuku buah, Mak. apa? Buah apa? Sembarang. Kowe kan ndelok apa kae? Iki lho aku kasih tok ae. Kowe ndelok apa kae? Lho kok sitok wis sak kilo kok sitok. Gopo, Tapi sakit lho. makan. Jus enak. Yo Nggih. loro to kok iso sitok iki lho. Manggis, Mak. Aku pengen manggis, Mak. Dia Kilo. Manggis. Seger wi, kecut seger. Kowe gak oleh mangan kecut lho, we. iki lho gak kuat. Karena apa? Lambung. Iya, makan. Gak janji. Ini. Apa gak sah kuwi ta? Anu e. Klengkeng. Sak kilo pinten? Saya 65. Setengah ya, Mas? Nanti. Karo klengkeng ya? Ya apa? Iki konsumsi sini. Jare sapa? Wis tak aku di Krungu sapa? krungu nang radio. Oh, krungune radio. Kon kayak tomat. Dipiyekno. Lho. Jare mak iki nanas iki harus juse krungu kok radio. Krungu ning apa? Neng Pak Bayu tomat. Lah, fungsine Fungsine anu wong tua darahe kurang anu ketutup. Tomat terus terus oh ya sitok iki. Telu. No. tomat, nanas, Nanas terus sing sitoke apa? alpukat. Eh. Ya wis to iki gari nambahi anu, tomat. Ya iya kok ning mau wis duwe. Ya karo klengkeng lho, Mak. Wis. Iya. Lha iki apa tak kono Mas iki? Oh wis. Jeruk nang omah wis duwe. Jeruk nang Mas enek. Alah, kengkeng mek loro ngono kok. Wis Iya, mek loro. bos. Oke, bos. Loro, bos. Nah, iki guys, mak wis. Udan, Mak. Eh, Apa udan, Bos? Hujan. kabeh sama lu. Tapi sampel gak apa-apa, gawa ya. Terus bae larang. Kene Iki lho. Mbak pinten? 4.000. Lho, Mak. Lah lho, sana 4.000. Nggih.
Mbak, monggo. Ini rujak, Bos. Ini rujak. Udan. Mbak, sampun. Kurang 1. Entar tak candel. Nyek. Kurang 1, guys. Udan. Kan itu terus tunggu jelas itu terus jelas itu. Karena kayak ini hewan nih mendung. Kecer pula kingko. Kok motor wis kok ngene. Gak apa guys ya. Gak aman. Cek repot. Nah, iki bos. Wis Mak. Mas Edi, monggo nggih, Mbak, monggo. Alhamdulillah bos, sudah semua. Aja apa nih? Wes, Loh, wes. wis piye? Wes, ngapangan kok. Lah kok terang udan kae. Wis dil gak jalan nek. Iya toh? Lah kok. Dil ki gak jalan nek, wis. Guys, dil. Rujak. Terus nanas, alpukat, apel, pengkek karo nyangkok. Rujak. Banyak apa kok malah milih rujak ora milih liyane? Nyapa? Pak, kowe panganan-panganan sing jaman saiki gak Jawa, Mak? Gak Jawa, Mak, gak Jawa. Ya es kumut, barang kayak ombenan es kumut ini ya gak ero wae. Kowe kok iso ngerti alpukat karo nanas di blender wi? Kok sapa? Pak Bayu sapa? Pak Bayu anu di saraf Munine piye? Kon ngejus. Lah ya. Enggak tuh, bunyi gak turun. Tapi gak turun rungokno radio. Enggak apa-apa. Ora apa-apa, Bos. Ush. Udah masuk. Alhamdulillah. Wes, kari nunggu buka, Bos. Nyapa? Anggeruk kayak pasar Tarban. Apa? Pasar Telagan sama-sama. Besok nek jek menangi awake dhewe ya. Saya Ini menangi. jadi Tarban. Oke, Bos. Telagan jadi ini kampung baru. Baru ya, oke Bos. Jadi kalau untuk kapsul hari ini terima kasih banyak sudah menonton. Like, comment, dan subscribe. Iki mau ya. Iki ya bagi kan macam-macam komen banyak. Iki requestan dari teman-teman iki. Kongkon ngejak mak wah ngono. Nek iki ya terus akhirnya tak jak karena aku terus terang bos gak tahu ngejak mak. Maksudnya jalan-jalan kayak bulan poso Ramadan iki biasanya kan golek takjil ngono gitu. Tapi gak tahu lagi iki. Lagi iki sak umurku lagi iki. Nek mbiyen Mbak Yuku bos. Mbiyen Mbak Yuku sing bandina ben sore dicipuk dijak. Ngono kowe ning caruban ning anu ngono kowe didudui panganan-panganan ngono kowe. Ono mungkin wong lanang karo wedok beda ya nek wong lanang gak patek ngerti panganan aku barang gak patek ngerti bos. Saya beda mbah metu ngono tok wis. Enteni sik kurang menit toh, delok ngas. Delok ngas bos. Oke bos, wis ngono untuk kapsul kali ini. Terima kasih banyak sudah menonton. Moga support terus itu biar semakin mumbul. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Hanya di Dukungan Channel. Wis, salam sehat, salam sejahtera. Terima kasih banyak. Saya kirim wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, ketane.